Pilih. Yang keempat. Gue yang gelap, yang keempat. Yang bayar dino. Namanya duit kan sih, Bang Weslo. Iya. Berarti kabeh dipateni gitu, Mbak. Iya. Enake ngene, Mbak, Mbak. Aku sing mangan awakmu apa kowe sing mangan aku? Gak iso. Lah kudune piye? Iku nek tumbane tampangan kang entek ya. Berarti kok iya, iku gak iso tuku wong e, gak soge. Kok niku. Lebih baik niku. Enak toh? Wangi engkau melarat, mati, kendang bolu-bolu mau makan kono. Deal? Deal. Niki sinten. Sing jaga bocah niki lan pedukune santet. Sing jaga. Sing jaga bocah iki kok langsung mlebu. Wonten dawuh napa, Mbah? Kula hari ini. Kula sanjang kali keluarga iki. Nggih. Sing sabar. Sing sabar kan ora ono ilmu sing iso ngalahno. Iku sabar. Kenapa iki kenek kurang sak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun yang berada di mancanegara. Pada hari ini, hari Isnin, tanggal 31 Oktober tahun 2022, saya ada tamu dari berbagai daerah dan berbagai macam masalah. Hari ini akan saya korek, apa dikorek ini ya? Dari saya identifikasi masalahnya apa saja, sini kok datang untuk berobat ke Rumain Bakri di Paseban Agung Bumi Taman Sari, di Pesanggrahan Katemenggungan, di Bumi Taman Sari. Ibu dari mana ibu sama bapaknya? Bojonegoro. Namanya siapa? Kusmiati sama Nahrawi, Haji Nahrawi. Pak Haji Nahrawi, masalahnya apa Pak Haji? Kalau Bu Haji masalahnya apa? Usahanya yang ikut usaha ngomong-ngomong itu loh betul kena selip ya. Terus? Buju uang berat? Iya, buju itu yang sampai sampai ini telas ngomong-ngomong itu loh. Entah apa-apa nih gak enak no, gak enak po. Kang ono ana mung nyawa kang gumandul ana ing dada. Iki engko yo yen enek teluh tenung sir saket dendam pelet fitnah satu bali. Muga-muga fa insyaallah den angkat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kae sing wong jumbang kae sak rombongan muga-muga waras kabeh. Wong jumbang kae musuh padha ambruk. Kau juga sempat ngirim santet ayo kapan entah. Santet itu sifatnya berkelanjutan pemirsa. Yang tujuannya belum selesai, santetnya tetap mengejar. Mudah-mudahan Gusti Allah pada hari ini paling rahmat dumateng kita sedaya sehingga masalahe padha tuntas kabeh. Amin. Jilio, iki mau aku pas mulai sekolah awak dulu yo. Tapi sing jenenge tamu masalahe akeh kaya ngopo. Hukumnya wajib dihormati, ditulung sak mampune. Hari ini saya mengeluarkan senjata yang sangat kuno pemirsa. Iki jenenge gentak. Iki wajahe apa njang? Kidang klono apa kang jenenge kaya kidang
Kidang Kencono. Kidang Kencono kok Kidang Klono, Kidang Kencono. Iki yang dimaharno regane sangat mahal dan tidak terhingga. Oleh karena itu tidak saya jual. Ini simbol dari amanah klasik. Wis usah disebutne apa kuwi tak rahasiakan. Engko nek tak duduno sapa-sapa. Dan dino geger sak bumi pertiwi. Wis ngono ya. Ini bagi orang-orang sepuh. Insyaallah ngerti rokok duwe jimat itu. Berarti wong kuwi duwe jabatan ABCD yang saya rahasiakan. Halo pemirsa, iki acara Guntak mulai pada mutah besar wong-wong. Monggo bareng-bareng madul matur ana ing ngasane Gusti Allah ya. Dil, iki langsung sihiri tak jak rene dipateni kabeh. Dil ya. Sampeyan kedah yakin, kula mung kedah yakin. Yang Gusti Allah paling paling pitulung masalah apa yang bakal tuntas. Monggo bareng-bareng maca jambus surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki mangke langsung perang tanding. Ing jenenge perang iki enek sing menang, enek sing kalah. Muga-muga awake dhewe paringi menang Gusti Allah. Musuh-musuh jenengan kok ajur mumur. Padha mati dhewe-dhewe sing mateni Gusti Allah. Awake dhewe ora dosa. Supaya adewe perang menang, ayo bareng-bareng nyuwun pasukanipun Gusti Allah. Bangsane Rijalul Ghaib karo bangsane malaikat perang ingkang sampun kasebut kersa rawuh ana ing Paseban Agung Bumi Taman Sari. Nyuwun daya jamus kalimat tauhid la ilaha illallah. Pasukan perang endang padha teka dhewe-dhewe. La ilaha illallah. Padha nggawa senjata lengkap. Ingsun namung ngucapaken perang menang. Pasukan-pasukan ing Gusti Allah monggo cawe-cawe tandang gawe mbantu umat Muhammad sing saiki nandang lara samsara dipateni wong sebab kon kenek santek. Pleng sedapur. Ugi rezekine dipateni menisan. Gantian dong awakmu bareng-bareng karo mbae gitu. Mateni wong sing jajet ora peduli iku sapa arahe tekan di jumlahe kira daya sektine kaya ngopo ora peduli. Sing penting dituntaske urusane ngantek tuntas. Ayo bareng-bareng maca kalimat tauhid ping 11. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngubisik-ngubisik sing akeh. Allahumma shalli 'ala muslimin. Allahumma shalli 'ala muslimin. Allahumma atina minanna. Allahumma atina minanna. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa la sami'un alim. Ugi dumateng pasukan-pasukan ingsun bangsaning pasukan perang ingkang embeta bangsaning racun.
yang podo ini musuh-musuh bapak ibu ingkang saking Bojonegoro diracun kabeh. Racune kudu bangsane bawa lan bangsane banyu bangsane panganan. Sapa wae sing sejala marang keluarga saka Bojonegoro lan saka Jombang padha gemletak mati dhewe-dhewe. Ugi pasukan pedang landhep rene. Pedang saka dhukur, pedang saka bumi, pedang saka samudra. Gorene. Ra usah suwe-suwe nuntaske masalah iki ngesake. Padha yang dibabati ndase tugel prana kabeh, dibabati wetenge jebol ususe brodol kabeh. Padha mati gemletak kapendhem bumi. Dilaknat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yen ana teluh tenung sir santet gendampit nasak tunggalikan jumeneng mancep. Halikne kang jumeneng mancep ana ing kira-kira dodone pasien-pasien tinggal-tinggal dibetoti kabeh. Yen enek sukma gentayangan patene kabeh. Yen enek bangsane ngrasasar balike ana ngasane Gusti Allah. Yen ana kakangkawah apa kakangkawah kuwi apa jenenge apa kan apa kakangkawah dadari kuwi nek mengki wong Jawa lho nafsu-nafsune wong kang sipate papat sak jasate kang sipate ora patene kabeh ben jasate melok mati kapendhem bumi disiksa karo Gusti lewat malaikat malaikat kubur. Awas persiapan ya. Aku nek muni watu ya watu ya Kang ya. Yu ya. Satu, dua, tiga. Monggo semuanya bakal kelas. Bayarin. Iya. Ayo kapan mateni, Pri?
dijata perang, dijata perang gino eh bawa janjeng di perang gino bawa janjeng di perang gino badugon 10 dino, 20 dino, kok perang ulang suwe pri bawa janjeng di perang ulang mati perang ulang garo kok kok pateni iya eh rewangmu gino badugon rewangmu gino Oke. Lah ngene dhuwit kok ngki wong wis lho. Dhuwit teko dhewe. Yen kemis nek kabeh wong. Dhuwit teko dhewe. Dhuwit teko dhewe. Pasugihan lho. Iya. Pasugihan. Iya. Berarti kabeh dipateni gitu, Mbak. Kacak gelut, keluar kape, siapa sugiannya? Itu mbak juga ayu bapakmu. Keluar, aku tak madul matul ono yang ngasane bisa ngasane indah cepat keluar. Kocok kocok burinya, dah, keluar. Darahnya belum. Tak itu sampai 11 nek ogak mbok teluk tak geret rene siji loro telu gelem pri gak gelem 5 6 7 8 9 10 11 marene gak gelem gentar ya eh siapa pernah diden Joko ngurini adekmu. Yuk dilawan yo. Bisa gak lawan yo? Nggih, kadung banget jambu. Ada kali dinten iki mboten kok. Pokoke mulai dino iki dilawan ya. Tak duwi carane. Ben dino wadah. Cek tak duwe kabeh ya. Kabeh tak duwe. Halo, dukun-dukun santet. Dukun-dukun tumbal. Rene kabeh. Tumbali tak celuke ya. Omong-omong dhewe tumbal apa? Kaya nek ngene iki. Allahumma rabbana inna ta'ala sini ya bila. Inna Allaha Raja ning tumbal rene gak tak sebut jenengi sopo sini Rene Tuk Blek Sejang siang Mbak Kalau jangan untuk pangan kabel Iya Iya Pi Mbak sing sabar. Jadi mbak-mbak kaya aku lo sabar. Enake ngene Mbak, Mbak. Aku sing mangan awakmu apa kowe sing mangan aku? Gak iso. Lah kudune piye? Kowe mangan aku. Iya. Disangka kita kanggo. Awakmu sak bolongmu sing tak mangan saiki apa aku sing mbok mangan? Iso jawab bener awakmu menang kok iso jawab tapi kleru awakmu sing kalah ngono ya Pak Dembok pena-pena tumbal iki tukang ndak ngomong gantian pertanyaane
celukan bolong-bolongmu kabeh sak Indonesia. Aku tak ini, aku tak nyeluk Gusti Allah. Celukan saiki. Saiki celukan tak tunggoni. Wes, jawaban awakmu sing mangan aku apa aku sing mangan awakmu? Iso jawab ajaib awak. Jawab. Kan jawab kok gawe. Enggak iso jawab. Yo, kresek. Berarti aku sing mangan awakmu kabeh. Wis lesu iki pirang-pirang dino. Oh, Jopri. Iku nek tumbane tapangan kang entek ya. Berarti kok iya, Pri, kok gak iso tuku wonge, gak soge. Kok niku. Lebih baik niku. Enak toh? Wonge engko melarat, mati, gendang bolo-bolo mung mangan kono. Deal. Deal. Iki perkara sirek pemirsa, aja ditiru ya, dosane gedhe. Mulane gak usah ngimu tumbal. Ya ngene iki nek konayan. Iya, kok mati kabeh nek gak iso. Mati kono pri. Lah ya nek iki gak iso pateni, kan kono sing mati kabeh. Iya, mati kabeh pri, kabeh sak anake, sak kowe. Kabeh. Ana aja. Ngono jarene pri. Ucandine ngono pri. Wes wingi tak takoni pesugihan buta ijo apa blorong apa piye? Cerita pesugihan apa? Pesugihan apa bang sampe ben ngomong roh lho. Pesugihan apa? Pesugihan apa? Blorong buta apa liyane? Apa? Wah, buta ijo. Toh ijo pemirsa. Toh ijo. Sapa di gunung di? Gunung Lawu. Gunung Lawu kan lho. Gunung Lawu aku. Apa? Kon, pedi kon. Enggak. Enggak. Goblok. Ya aku kan disi apa tau pinter kok gak tau pinter. Goblok tak takok. Mbak Pri kan ono wedine karo bangsamu iku ngerti ya. Aku tak nyeluk Sunan Lawu. Halo pemirsa, Mbak Pri tak nyeluk Sunan Lawu. Tak celuke sak pasukan. Boleh percaya, boleh tidak, sing penting untuk membantu keluarga ini. Gue musuhe gue Gunung Lawu iki wilayah Sunan Lawu, dudu wilayah. Assalamualaikum, salam, waalaikumsalam, rahayu. Dumateng Sunan Lawu. Pandengan rawuh niki sekedap sak bolo tentara panjenengan. Niki wonten tumbal ngakune saking Gunung Lawu wilayah panjenengan. Kula boten trima. Yen tiyang Jombang niki damel tumbale pasukan Buta Ijo. Rawuh mriki sak cepet-cepete. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iya, ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum inna fatahna laka fathan mungkin tak buka jalan ya tekok ini kapok gak jaluk pangapura saya ingin mati monggo niki jenengan tuturi sakecap ro kecap sunan. Dan kesua kamu yang tuh, ya. Ambil pegak le. Ambil berat.
Oh nggih, paten mawon nggih iki nggih. Ya. Panjenengan bleh mawon jeng Sunan sakniki. Kula hitung kaping 3. Oh, jaga lek. Panjenengan bleh kemawon satunggal. Kale. Tiga. Terima kasih, Pak.
On. Ya. Si. Iya, nah itu. Lagi, caci lagi. Yang sana. Ah, di pembahasan lagi. Oke. Wah, tak pol. Pol. Ya, seh. Udah mata orang dulu. Cucuk mawon yang ditutup. Nah. Ya Mbah Pring tukang nutup demi tok sampean geso yo isin. Ono kene. Yo sampean to. Lek iki sik tak iki. Iki. Nah, iki wes tutup iki. Enak apa enggak? Enggak rasa iki. Iki mulai operasi mulai kapan? Tuh kan minggu lebih. Halo? Matau? Gede nih. Anak buta lagi ya? Gede. Sama belet. Aku gak nih. Halo? Kapok kan kapok. Kapok. Biar ini ya. Lu gak bisa rapi ya. Rapi jadi. Iyo. Ini kasur rapi. Iyo, itu apa ini? Itu apa? Iyo. Anu yang sih dengan main juga kabel saya tak boleh ini dengan main kono. Termasuk pas dari butok baru. Wes sakit juga kok ini di kapan bulan Gunung Lawu mau ngaku nih sok Gunung Lawu. Apa nak buat butok ya? Duduk. Duduk. Biasa kok. Karo. Cukup. Penjuru di kerajaan ini kono. Kok atau tes nah pasukan jenengan gowerine kabeh tes satu pon pon utelen bisa iki jeneng ya kata lagi kelompok kelompok ini sampai taleni kabeh di penjalan Gunung Lawu. Oh nggih. Rangkeh kapok kapok gak iso jadi kok bocah iki sak wadane aman nggih alhamdulillah alhamdulillah nggih Al-Fatihah. Ya kana mudhi ya kana astani dinal siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Yang aku pandhumu yo amino yang yo kabeh pasukan perang sampean pongon ngamini dumune bae mbah yang eyang yo tumenggung haryo surawangsa mangdijaya. Dumateng sesepuh, adi sepuh, pini sepuh lan para alim sak malam donya. Ingsun nyuwun sawang barokahipun panjenengan tumibakan dumateng keluargane wong Jumba ingkang nandang susah samsa fitnah sak tumbal. Padha ajur dewi-dewi sak cabang-cabang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sholatan tunji nabiya min jamilah wali wal afati wa taqtila nabiya jamia al khajat wa tutahiru nabiya min jamia syai'at wa tafal nabiya idha ka'ala darajat wa tubaliru nabiya afal wayati min jamil khairati fil khayati wa badal mamat. Allahumma inna nas'aluka bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nabi Khidir alaihi salam wa Nabi Sulaiman alaihissalam wa Nabi Daud alaihissalam wa Nabi Ilyas alaihissalam sawah barokai pun panjenengan sedaya ingkang kasebut tumibaken sak menika ngantos selawase dumateng keluarganipun tiyang Jumbang supados Gusti Allah paring rahmat agung kang boten pedhot-pedhot kekiyatan keselamatan kirahayu slamet sak ngalam sak
uripe ngene kingko uripmu diparingi selamat Gusti Allah. Yo. Sering-sering ibadah sing kenceng maca donga lumantar salam lan kasalam baraka ya utus salam wa khairinal bana bi salam wa dukhinal jannata taro salam tabaraka rabbana wa ta'ala tadzal jalali wal ikram. Selamat dunia, selamat besok ing akhirat. Sing nyelametaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma anta salam wa minka salam wa alaika ya utus salam fa khaina rabbana bi salam wa dakhilna jannata daru salam tabaraka rabbana wa ta'ala tazadal jalali wa ikram. Ugi engso nyuwun dumateng Gusti Allah supados bangsaning tumbal buta den kunjoro ana ing lebeting bumi gunung lampu. Nyating sonarane tangan, sikile, gulune, wetenge lan jasate kabeh bangsaning buta pasugihan kang saka gunung lampu. Den kunjoro ingkang bawa reksa selawas-lawase supados boten ganggu manungsa. Kanti ucapan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah wahdahu la syarika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la khawla wa la quwata illa billahi lahi. Bismillahimashallah wa la khawla wa la quwata illa billahi lahi. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wal alihi washabbi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kula matur nuwun dumateng Mbah Sunan Lawu, salam kawula. Nggih, sami-sami. Jaan gorono kabeh sakniki. Siap. Siap. Ai kurun kabeh saiki. Heeh. Duwe sang buta ijo. Sing nyang muni bae. Assalamualaikum. Jogen. Waalaikumsalam. Ambruk-ambruk kro. Halo Bu Isan, dadah, thank you. Dengan nama keluarga Dumba, mungkin paling ini selamat Gusti Allah. Dumba lopo gue kale kalau sing mau reksa. Yang sing ibadah sing ngeceng ya, kita ini kayak Mbak Prita Masari. Aku anak Mbak Prita Masari, lo pun juru foto kafe. Ini ya, wek. Tambah ini iso, nyating sun bali akan santet ring sedapur. Ugi satu bali, sing bali akan Gusti Allah. Gue mau coba pakai kaping 11. Ya, deal. Dan ini siapa nih? Hah? Assalamualaikum. Lagi sinten. Kumloh. Sinten. Sing jaga bocah niki nampak dukune santet. Sing jaga bocah niki kok langsung mlebu. Wonten dawuh napa, Mbak? Kula hari ini kula sanjang kali keluarga ini nggih sing sabar kan ora ono ilmu sing iso ngalahno iku sabar. Kenapa iki kenek kurang sabar sing sabar isbiru wasobiru walobiru faktakullu walalak nampong hari ini. Sabar kan ya, wastaimu bisa beri wasola wa inaha laka bilotun ila al-khasi. Niki ngantos kapan tuntas ini? Lek iso sabar tuntas. Sabar kan ya? Selama kon iso sabar. Sabar ya? Sabarmu ilang, terus lo sabar. Sabar. Nang hatimu,
resi ono ilang ono rasa amarah kon ngamuk ya melebu coba kon sabar istighfar lalu kon tuwek kaya arjili ora iso sabar pon niki Mbah Sinten ben engko dipatekan Mbah sapa sing mlebu niki resup pun nggih matur nuwun Mbah nggih muga-muga saben njenengan dadosaken tumpase menawi isbiru wasbiru warobitu fattaqullaha la'allakum tuflihun innallaha ma'as sabirin wastainu bisabri wassalah wa inna la'abdirotun ila al-khasirin yen awake dhewe duwe masalah apa njaluk pitulungan marang Gusti Allah lawan sobat ira lan salat perkara loro ki abot tetep lakono yen dadi wong kang padha khusyuk anggene manembah marang Gusti Allah. Thank you so much Misa. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak saya. Waalaikumsalam.